Piye ngene nang ndi lek golek iki? Ayo muduna lek wani. Dukno. Iki bojoku kok go metu ki. Lho kok malah meneng ae. Muduna. Aku niat lanang tenan. Kene adepno obat dolo. Iki to malah meneng ae. Jane apa to salahku sampean ngono nesu ki? Lho, kok iso wedok? Mas, sampean ki ditakoki malah gremeng dhewe ki piye to jane? Anu, apa ki jenenge? Anu piye? Sepurane aku anu kleru wong, Mbak. Kleru wong piye lho Mas maksude? Maksude kan ngene, aku mau diomongi koncoku nek bojoku kuwi numpak mobil abang terus karo wong lanang. Lah tak kira ki meng ning jero anak bojoku. Mas, aku nggak ngerti nek masalah bojone sampean. Aku mungkin budal ya dhewe. Iki ya mobil-mobilku dhewe. Bah, ya sepurane, Mbak. Aku berarti salah wong. Ya terus nyapa sampean ngene iki nggawa to ngene iki. Ngene iki nyapa dibuak ngene iki. Ya jal cerita anak aku piye. Anu, Mbak, soalnya aku wis kadung emosi. Piye? Perkarane demengi aku diomongi boloku kabul karo nyil nek bojoku di numpak mobil abang karo wong lanang liya, makane tak kira lek mobil iki. Lah ngono sampean kok ya gampang percaya men lho. Iya lho jeneng kadung wong sayang ning bojone ngono kuwi lho. Aku kan termasuk wong lanang sing setia karo sayang ning bojo to. Oh, kuwi bojone sampean? Iya, makane aku nek mobil abang tak cegat karepku ya ning kono nek bojo karo sing lanang sing tak kowoplok nggae watu ngono ae lho. Lah sampean apa enggak diomi ciri-ciri mobil piye ngono ya, Mas? Ya ora ero, pokoke mobil abang ya enek tak cegat ngono ae mergane lek golek wis tekan kono ya ora eneng ndelah. Nek mobile sampean liwat ya wis tak cegat ngene kleru. Ini lho Mas, tak omongi ya. Wong wedok gelem ngono kuwi mesti enek jalarane. Maksude? Ya paling mergo sampean yo ngono paling mergane wedoke ya malah ngono. Oh, ora njajali. Wong wedok iki butuhe mek gur setia, Mas. Lek sing lanang enggak ngono, wong wedok ya enggak bakal ngono. Mosok. Lah lek sing dipanuti wong lanang ngono lho. Ya wong wedok ora malah melu ngono. Oh, ya jal saiki sampean pikir sampean ngono apa ora? Nah, sampean mesti ngono ya, An. Iya jane, tapi maksudku lek sing elek ki ya aja diturun ngono lho. Lah sampean marahi ngono kuwi ya An kok ora oleh diturun piye njajali. Aku ki ndak tau marahi ngono kuwi lho. Sing elek ki wong wedok kuwi nrima lho Mas, mek butuhe setia, diperhatikan. Termasuk sampean yo An. Iya, aku ya ngono. Dadi wong wedoke butuhe mek setia, tapi duit ngono butuh apa ora? Ya lek kuwi ya pangabutuh, kabeh wong kuwi butuh, Mas. Tapi sampean ki yo aja sing elek-elek ngono kuwi lho. Ora ngono, aku ki ndak elek, mangkane aku ki golek bojoku ki karepku lek sing elek-elek tak pengen nurun ngono lho. Lah bojomu apa ya gelem ya apa enggak gelem to? Cara aku ya ora gelem dadi bojomu. Selingkuh ya dibales selingkuh. Ah, sampe gelem dadi bojoku ya wis sudah. To. Ya sepurane aku kleru, sampeanmu tak cegat, aku nesu-nesu tak kira nek jero nek bojoku ki sing nyetir lanang. Kan tapi sampean kok ora tau roh aku sampean wong ndi lho. Aku nganu Mas wong desa sebelah tas mulai ke luar negeri aku. Oh, yo layak tumpakne mobil gak aku ora tau roh. Lek aku roh sampean ki. Sampeyan iki tukang ngletet wong wedokan to. Wis akeh wedokan sing montekne ning desaku ning desamu. Sampeyan berdolo to? Kate roh. Aku wis paham. Berarti aku kondang elek ya. Iyalah.
Makane sama nyegatke mau ya tak langsung tak sindir-sindir no. Mau sama dhewe kelakuane koyo ngono. Tapi ngerti lah bojoku loro. Ora malah loro, bojo tok loro, selingkuhane akeh. Iki wong iki kate iso kaya dukun. Lah aku kenalan ana sampean sapa jenenge? Jenengku Iva, Mas. Oh. Kuwi nadane sampean kok iso dar ngono dadi wong wedok iki mbok rodok anak. Lho, aku asine kalem lek karo wong lanang liya, tapi karo sampean ngene iki aku. Oke. Berarti ya termasuk ngene iki ya cara nalurine wong lanang ngene iki ya Termasuk piye, he? ora Mbak, Mas ora. Arepe nambah neh. Aku ora wani lek sing kok sampean di mateni wong lanang. Dele masalah tatar ngono lek bojoku kabeh lemah lembut kabeh. Iya, lemah lembut nglilipi. Oh iya bener. Lek lembut nglilipi. Ya lek Mbak, aku sepurane ya, aku tak mulih lek berarti aku salah sangka ngono lho. Oh iya, ya wis aku tak yo lanjut lek no. Teko sampean suwi aku mengenai kene. Tapi nomor HP pra ejek duwe. Gak duwe. Iya deh Jan. Golek ilek kowe. Hai mayu cempluk bukaan ke. Penake piye ya aku? Tengkus kemlukuk luwe iki. Penake kok aku njaluk sarapan rono. Wong kadak yo sarapan ning kono ning kene yo padha ae kabeh bosku. Tapi tak pikir-pikir aku ki kok ndak penak nek njaluk panganan iki cempluk. Iki penake kok tak akal ae. Aku bejo isin. Aduh, yu. Ya cempluk. Yu, yu. Yu cempluk. Yu, aduh. Iku gini ya lo. Wah, tangku luara yu. Yu. Lek ngono ning jero kono. Jero ngendi ta yu? Yen jero omah mosok jero kamar yo. Tangku luara tenan yu iki yu. Terus piye? Piye dikapakne? Disontekne apa piye? Ya yu iki mungkin tuh atuh nutu sontek yu. Sik sik, ning jero apa ning kene? Yo kene yo. Kono yu. Yo lah. Tuh yu. Masalah. Gini ya, kowe dicokot ula apa piye? Kok ulo iso nyokot teng to yu? Ora lho yu. Ya tengku bluluk blutuk yu. Piye to maksudmu? Ditukokne promat. Kok promak yu ora yu. Sik tak jelasno. Geni ya to sanjane awakmu ki piye? Aku luwe yu. Jenenge wong tas mulih komae luluk lagek laran tak ilar ngledak. Sik yu. Ngomong-ngomong masalah luluk yu, aku tas cedukan lho. Iya. Aku ya roh lho ngluluk pamite. Belanja kudung ta? Lek blonjo ora ngerti yu, tapi wong iki mang gawe mobil abang. Kayak iso mobil abang lho. Wong iki gawe motor abang lho, sing anyar kae. Beh yu, mobil yu, aku ki yo ngerti motor karo mobil ki bedane. Sik to. Kok iso mobil lho, budale lho aku kira metengel. Beh, tenan yu, lek kowe ndak percaya. Kan lho, aku enek seksine wong isih urip ka lho. Sopo sesine? Kabul. Berarti memang cetukan. Cedukan tenan yu aku. Ndak ngapusi lho, biar ki ndak tau ngapusi lho yu. Aja muni ndak ngapusi wong kowe gaemu mendem. Sik to, kate iso mobil abang piye to maksudmu? Pokoke mobil abang yu ki sing ning jero ki nyetir yu, sing
nyetir. Sik ta, kok iso sing nyetir sapa ki wong lulu ki lho budale dhewe. Aja sok ngawu-ngawu engko timbangan disani Bardolo lho. Aku ora ngawu. Ndak oleh kuwi jenenge fitnah. Ora ngawu-ngawu yo tenan. Sing nyetir ki lho wong ganteng, gedhe dhuwur, nggae kacamata yo. Ning galak aku digetak jumbul karo kabul. Seto, ramu cethukan ning ndi lho, Pior? Kuwi ning lor kono lho yo. Kok sapa ngono ya? Ya aku yo ndak ngerti lek kuwi sapa bature. Wong lho pamite golek kudung terus karo Bardolo tak kon nyusul nyatu. Biasane kan diterni Bardolo gek dengaren ndak gelem diterni jawane. Layak gang dilu Pak Loyo teko. Ngono tak omongi ora percaya lho yu. Tapi ditututi rono. Iya, sing ngongkon lho aku yoan. Sik ta Pior. Sing tanggung muni kok iso lulu. Nggawa mobil apa? Abang. Abang. Lho wong budale lho numpak motor dhewe. Aku ki loro. Tapi lah kenyataane yo ngono kuwi lho yu. Nggo mobil lho. Aku yo ora ngapusi ora ngenek-ngenek lho yo dadi wong ke. Lah iya. Dengaran. Ki sing lanang aku yo ora kenal yo. Itu wong kene. Aku ora kenal uduk kira wong kene. Sik ta Pior. Kok malih ngono lulu? Aku yo ora paham lho yu lek kuwi. Tapi mosok toh ora aja sok ngono engko sana adu-adu ae. Sik le bahas bu guru wis sik ya yu. Peh aku selarah betah yu. Kok iso betara betanya apa wiki? Lah lek ku genteran kono mang. Walah loro omah to emang ke. Ora mah yu, tapi luwe. Lek luwe ki omong ayu, aku njaluk sego ora usah dadak glenteran. Kuwi jenenge yo ngapusi. Ora ngapusi lho yu karo ku yo isin. Biasane aku madang Mas Kidul. Alah nyapo kok isin ki? Ndi-ndi sing enek, kono kene padha ae. Wis kono gek madang ning pawon kono. Nek lawe ora yu. Enek, tahu enek, telo enek. Oke. Yo yu tak ngom ya. Yo karepmu lho. Lek gelem lawuh telo. Sik to. Kok iso nyilmuni ngono ning luluk ki piye to? Lah mang lho, budale numpak motor abang. Kok jere unyil Pior cetukan gawe mobil abang kayak terus enek sopire barang. Tapi mosok toh luluk gelem ngono. Lek Bardolo aku percaya. Tapi lek luluk kok ndak yakin aku. Urip iki kok enek-enek. Jenenge lho. Montor kena banyu sak tetes kok gampang maten lho. Kaya mbakku tawing. Nek nom tak ironi sing anyar lho iki. Untuk ngene kredit apa nek tuku anyar bu yo kuat. Angkatane sak langit. Kabul. Wong kabul iki. Dewi. Oh, tar montor. Ampun Pak Lo, ampun. Yo, Ula-ula kon minta bojoku ya. mitnah piye lho Pak Lo? Nek jaremu Bu Guru nggo mobil abang ya ora enek tak goleki. Ngadu yo tenan lho Pak Lo, aku kira ngapus karo unyil ki. Agak batek iki. Iya. Bar sabari kok ora kena. Yo ngono kuwi olah-olah.
Ora lho, ki mau omah dek sepi melu aku mulai. Berdolar wis jemput ngendi? Yo kene paling yo berdolar nek dijemput le. Tapi muka-muka bojoku ra curiga lek aku metu kene. Umpama curiga yo ben karuan. Karo dene selama iki aku wis mualah terus ora karo dhek. Yo pisan-pisan to. Tapi nyapa ya lek aku cedek. Dhek kok nyaman ngono. Apa-apa diperhatikan. Ra kaya bar dulu. Wis bagus, sugih, perhatian bisa. Sopo lho wedok sing nolak. Ngono ra ketemu ket biyen. Kaya bojoku wis ireng, elek, celetetan pisan. Wah, gini ya loh. Bayu, kiki rupa rate bagus. Wis nyonyor pisan. Abang-abang gek geni ya lho iki meng. Mas, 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 mas. Ndak ada anak bidadari berarti aku wis mati tenan to ya walah. Saman ki jek urip lho Mas. Kayak aku ya duduk bidadari. Tapi lek wong kok ayu men sampean ki. Gono kok rayu lho Mas, wong aku ki lho wedok. Saman ki lho gini ya. Yo Mbak, aku tak dijotosi wong lho Mbak. Terus wonge saiki ndi? Wis mlayu mbah farane kok. Ora lho Mbak, sampean ki sapa lho? Tekok ya tekok, tapi sing kok sawange lho Mas. Yo sepurane ya Mas ya. Piye sampean kok balik ora tak teri masuk ya? Tak teri masuk ya Mas ya. Aku ya lemes lho Mbak ngene iki. Ya tak teri masuk aja. Tapi grup aku piye ra kok terima sul. Lah wis bene sing penting nyawane sampean ngono lho Mas. Karo kesehatane iki lho. Cuma aku ora nganu kok isik mikir gerobak. Aku ya lemes lho. Yo, sampean ya dek cedhak ya ram to yo. Iya sampean iki. Pengantin yo wong ora cedhak lho Mbak, aku ora juwa to si lho. Sek.
Ayo. Aduh. Piye to Mas kok malah turun iki niki? Turu piye to Mbak sampean cone lebah aku. Oh iya ya. Lho. Iya ya. Piye to sampean iki? Piye to sumumet ae. Aman ya Mas? Sampan ki kok ngendi lho? Aku tukang ngomah kok ndek eneng ki. Sing tekok iki mestine aku lho. Sampeyan ning ndi ae tak golek kok sampe ndak cetha. Lagine aku wis omong to, wis pamit lah aku mau belanja kudung. Lah yo cempluk barang nang ndi? Ndak ngerti wong aku meng golek sampeanmu sing ngakon yo jemplok kok. Lah nyapa aku adek kok golek iki? Jirku yo gak golek tapi karo jemplok yo kon goleki kok cake kok mencurigakan ngono kok. Tapi tak golek yo ndak tetuk. Sing mencurigakan ki prak yo sampean dan tak tinggal metu aku mulai kok ndek eneng. Sik to. Ki ora WA barang. Kowe lare nanti ki prak yo omong to. Sing kere-kere iki sejak kapan sampean muni ngono? Iya to. Jajal sampean mikir. Sing pokoknya keri-keri iki lho. HP sing biasane tak cekel oleh. Sing keri-keri iki tak cekel yo ndak oleh. Wis sadurunge mulang, sadurunge nendiri masak dhisik, sing keri-keri iki yo ora. Turu yo kerep ijenan. Kok sik aku tekok kok ngendi iki meng? Aku golek sampean. Ndak mungkin. Kok iso ndak mungkin to. Terus sampean jajal jujur nang ndi ae jare. Aku belanja kudung, ora nang ndi-ndi. Ndi kudunge? Kae. Kapan? Ya aku ndak nuduh ndak apa-apa. Maksudnya sampean metu cethokan kabel karo nyil ora? Cethuk. Berarti ya tenan. Tenan nyapa? Ya percaya karo omongan kabul. Yo. Omongane unyil. Ya lek ngene iki bukane percaya lho. Ya maksudnya dari kejadian sing keri-keri iki aku ya timbul rasa curiga apa piye ngono lho. Waya sing curiga iki prak ya aku iki. Kok sanono alasan goleki aku metu tibakno dolan-dolan, sanu celetet, sanu ngopi ning warung pekeh. Mesti surasa penggoleki elekku cat aku takoni elek. Mesti yo penggane yo sing ngono kuwi. Cuma ngene lho. Aku sih tak jaluk jujur ae. Sampeyanmu metune nendi karo sapa? Aku dhewe. Metu golek kudung yang ngene biasane belanja kudung kae lho. Tapi asli cedok kabel karo nyil ya. Cethuk. Nyapa? Curiga, ndak percaya. Ya bukan ndak percaya, aku dhewe ya mau berburuk sangka, tapi tak dilok sangka keterangane nyil karo kabel kuwi, sampeyan metu karo wong lanang liya, nggawa mobil abang. Bener apa ora? Sik Mas, saiki aku tak takok. Sampean luwih percaya kabul karo nyil apa luwih percaya karo aku sing bojomu? Sik tok, iki bukan masalah percaya karo wong orane lho. Tak tekoki jujur lho. Sampeyanmu metu karo wong lanang liya apa ora? Iya. Lho, piye?